pamit karo aku Duh wong manis bebujanku ati susah mung mikir siramu ayo Pak De Amila anti-anti besok kapan sliramu bali ati rusak rapi so turu yen sliramu ana ing sisihku nyedaki kajenge HN medal ngaten. Ketoke Yul. Ngaten to. Ketoke. Karo Bu Mila wis diijini kok, gak apa-apa. Sampun diizinkan sama Bu Mila lho, Pak. Nah, gek kowe kene Yul, pindah Yul. Aku tak kene Yul. Kene ya. Nah. Engko Pak, kula tarik, Pak. Nah. Salaman Pak Salim, Pak. Nggih, alhamdulillah. Yeah. Teles to Pak kula, Pak. Nggih. Kendani. Alhamdulillah. Monggo Pak. Oh, kan gandeng, Mbak. Kula gandeng. Ora apa-apa lho, Pak. Jangan bojone wedi. Oh nggih. Layak kok ya, Mas. Nggih. Tak terbiasa. Bu Eng. Aja semua. Pamit karo aku wong manis bebujanku ati susah mau ngarep tekamu wengi tak anti-anti aku nunggu sliramu bali ati susah rapi so turu yen ras sliramu ana ing sisihku. Benar ya Bapak pemalu, jadi dari tadi nggak mau. Aku wis mana lunjak. Bapak udah pindah? Aku wis lunjak-lunjak karo kowe ya. Rapopo no tugase Bos. Itu gase ya. Ya. Aja semelang wong bagus tresnaku
wiwitane handerek sang peke priya bagus kang olehing budaya sowan menyang kutha gedhe bandara terus kayungyon selendang kuning kang saking wukir swara kurang pramana ning wasis ngorong orom hangurung-rum maring bendara Dyah Sulistya pijer nginjangake alis terus tresna sesideman. Monggo Mbak Sri dipun lajengaken Mbak Sri. Becik openono ngono kae ya ora luwih becik paten ngono. Luwih becik openono lho Mbak Sri tang. Monggo. Sampeyan sing angkat. Luwih becik paten nono timbang perpisahan karangan Sulistya
bang perpisahan Sulistyo Wangi samudana marang kula warta garwa lan putra lewat endange alesmu aturan rendang rasane atiku dosaku nanging isih mampu lateni siramu kowe gunung najan bocah gunung kaduka andripun buka urung kehormatan mamprung rukun ngarep tinjung gak patah apa lagu Mbak Sri Buka mutiara kependem nggih, Pak. Urip ana. urip ana Kutha gedhe kowe tak tukake omah sak isine kowe apa wae sajan sesikap bakal tak wujudke. Mas Bagong Penak lumpuk.
Saderenge nyuwun pangapunten kunjuk dhumateng Bapak Ibu para lenggah pratami kehormatan krana wekdalipun sekedhap malih badhe tunggap adzan maghrib nggih pramila menika pepiling al artis kasumenggaken matur sembah nyuwun kadang-kadang saking keluarga besar Cerah Foto Cijantung ugi alat kawin audio monggo cecak pepiling Moro Trisno Mbah Bugil saking Pedungkelan belakang Cengaring Jakarta Barat wontenipun Gerayu Gea Icis Mbak Yuli ugi Mbak Sirkani Prayogan ditambah sholat sunah